Mas. Ora kerubutan. Madirana Reng. Iya. Kandangane iki. Iso apa nglakokke wayang papat? Iso wae. Nyepelekke ora. Kowe menungso ora tatanan, sampean sing ora tatanan. Gareng kudune ngerti. Mungsuhmu ki aku ora kowe. Aja ngune-uneke kakangku sampeyan ae dhewe. Ayo nek wani kowe karo aku, gareng karo Begawan Durna. Napa kula luput nek Kresna Mandra Kumbara? Lho, ora seneng luput. Nanging kowe nyangklasan dhuwuring tenggak. Kowe ngino karo Begawan Dina. Kowe padha karo gareng ngino karo Baladewa, ora perkara ngino-kinonan. Dikandani ra kowe. Menungsa apa kaya ngene? Lho, malah ngece karo Begawan Durna ngece karo Baladewa. Apa-apamu? Wah, yen ngono pancen pepalang Kresna Mandra Kumara ki mung pono kawan. Petruk sing utusan kakangne nolo gareng karo Bagong pancen kepara nyata. Terus cekal kersane sampean saniki pripun? Kowe bali teng pundi? Bali nang omahmu. Kowe rasa mboyong Purantawati. Mboten iso, kula tetep kudu mboyong Purantawati. Kudu padha bali saka negara Durawati, ora iso. Bali piye? Wah, wis eren kesel e nyuarake omah. Genti-genti akan wedi karakter wayang wetengku nganti mulus e. Saiki ngene wae. Sapa sing cilik gedhe saka kadedaning Begawan Durna wenang mboyong Purantawati. Oke. Kono wis nantang urung tak anteni. Hei. Ayo gek omong. Malah meneng wae. Lho, kowe iki karepmu piye? Omong piye? Omong kaya Durna kuwi lho. Ngetoke sayembara apa piye? Ya, aku tak ngetoke sayembara. Ya. Aku tak ngetoke nggon aku. Sapa sing cilik gedene sanga kuwi dedaning Baladewa. Wenang boyong. Ya kuwi Dewi Purantawati. Oke, tak tandangi. Semono aku ya arep ngetoke sayembara. Sayembaramu apa? Sapa sing iso nglangkahi batange gareng? Lho. Iki kok batangku iki piye iki? Oh iya lali aku. Dadi mati kowe nang ora apa-apa. Dengkulmu mlocot ora. Anakku cilik-cilik. Ayo aja aku kok ya. Dudu nang ngene, papane wong neter katetean. Dudu nang ngene, papane. Ayo, metu coba. Bareng kabeh aja nganti pokoke. Blok sak lito. Lip. Niwang Sukmana Madi niku kono sasmintaning sun jagat wasisaning Udawa. Ora waktu dhisik Kakang Pati Udawa. Ayo ndagake kaget. Sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsa meneng ngarsaning ingsun. Kakang Pati Udawa. Nyawa-nyawa jimat kula semban kula wonten ing Madyapada prapting delahan Gusti kula ingkang sinuhing Darawati. Menawi paduka dangu dateng pisuwanipun ing abdi kepatihan sanget andadosaken kuwatir raos sing manahipun ing abdi kepatihan mboten mantra pindharan salomba pinanjering alun-alun kumeterat saruk maras nampi timbalan paduka Gusti kula ingkang sinuhing Darawati keparenga hamba barona ingkang sejati sinuwun wonten dawuh menapa dene terwaca anggen paduka nimbali dhateng sawanipun ing abdipun Patih Udawa. Kakang Patih Udawa wonten timbalan kadiparan nggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun manata tata rakiting negara Indrawati. Kakang Pati Udawa maradhyake matur marang panjenengan ingsun. Kakang Udawa Gusti kula semban kula menawi paduka miji babagan tata rakiting praja sadaya boten badhe nguciwani para kawula sami sayek saka kapiakar luhuring nusa bangsa tuwi negari Indrawati. Medhaipun para diperjurit boten kendhat pun sami gegladhen laki dane kaprak sawan-jiwan praja paduka katemping maramuka boten badhe angkepa kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi kepatihan rembug kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji semban kula. Kakang Pati Udawa ya ora liwat pakaran ingkang utama tindakna selawase lan prayoga nungglir ngadhep karsaning ingsun. Kakang Pati Udawa sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi kepatihan namung delan sak sapunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Indrawati. Ingsun tampa tiba padha-padha Kakang Pati Udawa. Lho
Uli diuji sesembahan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindhan. Apa dene sira Dimas Haryostyaki prayogakna nggih ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Garba Ruci. Tansah benaning kawidadan nderek sami kula sawanipun ingkang rayipun Setyaki Koko Prabu. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pambektinipun ingkang rayi kunjung ngersa maduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sembahan kula Koko Prabu pengayeman kula ing Durawati. Setyaki ingsun tampa akarya bombong tias ingsun ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pendika jimat paripi dayana ing kasantosan Koko Prabu ing Durawati. Nun mangke dereng sawetawis dangu rawuh paduka Bapa Premban Durna miwah Koko Prabu Mandura. Nuwun sewu Premban kepareng kula ngaturaken pasegan pono krami kunjuk ngersa paduka Bapa Durna. Sesembahan kula ing Sukalima Bapa Premban Durna ing Sukalima. Oh, astaka swala sila berdaba swalu gembel Semorante hawela. Kula nuwun inggih, Ger. Sampun kula tampi asong paseganipun paduka anak Prabu Ndrawati ingkang tumandhuk dhateng Bapa ing Sukalima. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang Bapa ing Sukalima, Ger. Namung kepareng ingkang Bapa ngaturaken pudya astutinipun ingkang Bapa kunjung kersa paduka anak Prabu Ndrawati, anak Prabu Sri Bathara Kresna. Bapa Premban kula tampi akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jeng andika lenggah. Kula nonen, Ger, sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang Bapa ing Sukalima. Titik lenggan sak mangke wonten Brajeng Dwaraka, anak Prabu Ndrawati. Miwah Koko Prabu Baladewa sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu katuran karaharjan tedhak paduka wonten Brajeng Ndrawati Koko Prabu. Jagat wasisanipun Bathara Wayapta jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yo Kresna tansah pinanganing kawidadan nering sambi kala praptanipun Kakang ing Brajeng Ndrawati Durga mendhak kala sirna. Mung keparengipun Kakang ngaturake salam taklimipun Kakang kunjung ngersani Yayi Prabu Kresna ing Durawati. Yayi Prabu kadangku ing Dwaraka. Kula cancang pucaking wani dumawahing wijang urma keting werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging raka jiwanan. Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen sing ngandika lenggah. Yayi Prabu Durawati kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ing Brajeng Durawati dina samengko iki. Yayi Prabu Kresna nun mangapunten saestu adamel kaget gugup raos sing manahipun ingkang putra ing Durawati Bapa Premban dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan dhateng pepuyan upami alit utusan cantrik ing Sukalima bilir kelenggan menika paduka badhe parang tedhak wonten ing Brajeng Durawati saestu kula ngedhang rakit rata manik obro ing linangsing jong banunji kinarya petuk paduka Bapa Premban Durna saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka Bapa Durna kacena tandha bektinipun ingkang putra tumraping sesembahan kula ing Sukalima Bapa Premban Durna Bapa Premban ing Sukalima. Kula nuwun sewu, Ger, najan nembe kawiyos sing mangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ing Bapa ing Sukalima. Persasat kadidene kejubukan wukir sari kelepaning samudra madu. Nanging nuwun sewu lho, Ger. Tata upacara kaprajaning mekaten menika kala wau mboten sakrepipun wani paduka pisungsungake dhateng Bapa ing Sukalima. Krana menapa, Ger? Najan papan kula menika wonten ing Sukalima, kula menika ngiyup sandha pepadanipun anak Prabu Duryudana. Nanging pendak-pendak ingkang Bapa sowan dhateng negari Durawati menika tanpa beda pangraos kula kados wangsul dhateng pretapan Sukalima. Mila sak mangsa benjang menawi wonten wekdal ingkang milunggan anak Prabu Ndrawati sak kula wangsa kepareng tedhak wonten ing pertapan Sukalima. Kula nuwun sewu, Ger. Kaecana jiga kelawan pekewuh Durgama Sangga Runggi. Sukalima kareng kula kados dene Ndrawati, anak Prabu Kresna. Anak Prabu Ndrawati, Ger. Matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Bapa Durna. Dene mekaten ya sing pangandika paduka. Malah samangke gandeng sampun katingal sekeca tuwin asu ingkang dadi napas asat ingkang dados riwe tumunten ingkang ngrayi utawi ingkang putra Ndrawati cumadhong dawuh menggah menapa to wigatosipun dening paduka Bapa Durna keparang rawuh wonten ing Brajeng Ndrawati menawi keparang kawedharing kathah tumunten ngababarna nanging menawi wadita wraping para kadang sentana monggo Bapa
kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra Indrawati pun Kresna ing Dwaraka Bapak Penemban Duna matur sanget kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan Nger estunipun wale-wale menapa sawanipun ing Bapak Sukalima kadherekaken anak Prabu Baladewa menika nuwun sewu bidhal kula menika mboten saking pertapan Sukalima namung mligi sowan dhateng kasipun anak Prabu Dwarawati menika sowan utawi bidhal saking negari Ngastina menapa to sababipun dene kula bidhal saking negari Ngastina malah kinantenan dening anak Prabu Baladewa wonten sukuliraning penggalih lan nyuwun purba wasisa paduka anak Prabu kepareng Radi Mingset anggen kula ngabiyantara supados samangke Radi cetha anggen paduka nampi aturipun ing Bapak Sukalima menika Nger anak Prabu Ndrawati kula sumanggaken dhateng paduka Bapak Penemban Duna sumangga Purbawasa nasta paduka Bapak Penemban Duna kepareng ambabarana ingkang sejati kula nedya ngangulaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka Bapak Penemban Duna ing Sukalima Bapak Penemban kula nuwun sewu Nger sampun wonten setunggal candra menika wayah kula Lesmana Mandra Kumara menika kula nuwun sewu gandrung-gandrung kaliyan pun Purantawati tumunten anak Prabu Duryudana miji dhateng piswanipun ing Bapak ing Sukalima supados kula menika kepareng nglamar dhateng putra-putri paduka pun Purantawati kula boyong wonten negari Ngastina ing wigatosipun badhe kula dhawuhaken kan wayah kula Lesmana Mandra Kumara mila Nger sampun terwaca bilih sawanipun ing Bapak ing Sukalima menika angebun-bun enjangan jejawah sonten ing wigati nedya boyong dhateng putra-putri paduka pun Purantawati kula trimesakaken dhateng Lesmana Nger mesaken Lesmana menika nadyan putra Nalendra nanging Lesmana menika kedunungan sebel sial. Lesmana menika kedunungan sebel sial tegesipun mboten nate pikantuk nugraning Hyang Mahanasa ketitik nadyan Lesmana menika putra Nalendra Ngastina Prabu Duryudana Nalendra ingkang sugih bandha bandhu sugih brana pices Nalendra ingkang ababala raja ibaratipun ewadene kagungan putra kemawon lah kok nasibipun kados mekaten menika cobi to kula trimenggalih badhe dawuh pun Pergiwa kalah kalian Gatotkaca badhe dawuh Pergiwati kalah kalian pun Pancawala Lesmana menika nuwun sewu pendak-pendak badhe jawab kemawon gagar wigartan antukarya Lesmana menika nadyan putra Nalendra wangsul wangsul kula aturaken piyambakipun menika nuwun sewu ngibaratipun kaya dene wong lanang sing ora payu rabi inggih Bapak Penemban Lesmana menika kok sampun malih kok jangka putra Nalendra sampun malih jangka putra Ratu Atmajaning Brahmana. Oh, namung badhe nyenengi bakul mie ayam rak lakon kok, Nger. Menika Lesmana. Tegesipun Lesmana menika nadyan putra Nalendra ning kedunungan sebel sial. Mila kula nuwun kanthi sanget paduka anak Prabu kepareng samangke ambebantu dhateng bot repotipun anak Prabu Duryudana. Kemareng ingkang putra pun Dewi Purantawati menika kula bayang wonten negari Ngastina badhe kula dhawuhaken lan wayah kula Lesmana Mandra Kumara mbok menawi sakmangke sageta tetamba tumrapipun Lesmana anggenipun nandhang wuyung menika Nger Kresna kula wonten dawuh kok Prabu ora jeneng pun Kakang rubu-rubu gedang marang pengendikane Bawa Duna babar pisan ora nanging lamun siadine ngurupi kanane anakmu Lesmana Mandra Kumara ing Ngastina wah ora montrat mojo Nalendra ya bener akeh wong tuwa kang padha ngandhakake piyai sepuh padha ngendikake wong gandrung ki persasat bambung turut nglurung nganti ora eling Purwodursina akeh-akehe pancen kaya mengkono nanging ora kaya Lesmana sak gedhagan iki nggone bambung malah semune kaya dudu putra Nalendra kaya wong edan ning tengah dalan pendak-pendak gandrung apa sing ditemoni apa ora mesake kahanan kang kaya mengkono kuwi ora jeneng ora perkara Lesmana dhewe sing nandhang wirang nanging uga ngembet marang asmane Kyai Prabu Duryudana mula Yayi ndak jaluk kanthi banget junjungan derajating Ratu Ngastina ya kadang Kyai Prabu Duryudana dawuhna anakmu wadon lawan Lesmana Mandra Kumara kanthi cara mengkono anakmu ora bakal tiba ning Padasuri nanging bakal tiba ning Kasur Babut Lirik samangsa Kyai Prabu Duryudana kuwi bakal lengser ke Prabon mestine Lesmana ing bakal gumanti ke Prabon sak ora-orane yen to putramu Purantawati kuwi dadi garwane Lesmana mesti wae sesuk bakal dadi prameswari negara Ngastina lho menika lho Nger
angel lho kagungan putra putri ingkang cinadang dados prameswari menika mboten saben tiyang menika nampi kanugrahan. Mila samangke monggo sampun ngantos wonten raos Dirgama Sangga Runggi walangati salebetipun penggalih paduka anak Prabu Ndarawati kemareng-marengaken ingkang putrapun Purantawati badhe kula boyong sampun kula cawisaken jumpana joli-jolan jrumpung gandung lan sak piturutipun kinarya pamboyong ing pinanganten putri jagat wasisaning Bathara Wayangpura jagat nyuwun pangapunten Bapak Duna perkawis menika mboten perkawis ingkang gampil namun tumrap kula menika perkawis ingkang rungsit lan rumpil. Lho, rungsit lan rumpil tegesipun kados pundi? Kula nuwun sewu. Kula menika jejeripun tiyang sepuh. Nadyan anak kula menika badhe mbangun miturut dhateng dawuhipun tiyang sepuh. Upamiya kula menika nampi pangaringipun Bapak Durna, kula sarujuk nanging anak kula mboten mathuk, tuwin mboten linambaran raos tresna. Menika ngibaratipun wonten tetembungan ana temanten sepasar bubar. Menika mangke mboten prayogi. Langkung-langkung menawi anak kula menika cocok utawi mathuk kaliyan Benesmana, mongko kula mambeki keparingipun Bawa Durna. Menika mangke ugi boten badhe saged kelampahan. Amargi nuwun sewu Premban. Miturut ingkang putra Ndarawati, petanganipun tiyang badhe nglampahi salakirabi menika gegaranipun namung tresna. Jaran ngibaratipun tiyang keplok menika boten kok asta setunggal, nanging asta kalih. Temanten kakung lan putri sami-sami tresnanipun. Mekaten nggih. Mila kathah ingkang sami nyebataken dasaring tiyang badhe mangun Bali Wisma menika wonten setunggal seneng, angka 2 kenceng, angka 3 kepareng, angka 4 wilujeng. Seneng, kenceng, kepareng lan wilujeng menika tegesipun kados pundi? Menawi wonten negari Ndarawati menika tasih dipun agem seneng. Gegaranipun tiyang rabi menika namung raos tresna utawi seneng sabab tumrap kula menawi gegaranipun tiyang mangun Bali Wisma menika tanpa linambaran raos seneng utawi raos tresna menika mangke boten badhe sae kedadosanipun ingkang angka kalih kenceng ingkang kenceng menapanipun ingkang kenceng menika tekadipun tekadipun inggih kasindhian mekaten sabab tiyang mangun Bali Wisma menika kedah sampun wantun nyebat sebaya mukti sebaya mati yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking amargi sasamunipun napaki Bali Wisma menika kala wau badhe dhateng pacobaning gesang ingkang dipun paringaken dening Gusti Kang Maha Kawasa mila menawi boten kenceng tekadipun menika mangke kekalihipun menika sampun kepareng badhe nglampahi salakirabi tiyang sepuhipun ugi sarujuk tiyang sepuh temanten kakung lan tiyang sepuh temanten putri sabab tiyang mangun Bali Wisma menika mboten kok njojokaken awak piyambak nanging uga njojokaken sanak kadang mitra kawruh tangga tepalih menika tiyang bangun Bali Wisma wonten ingkang pungkasan inggih menika wilujeng mboten ketang namung sarwa ringkes kedadipun wilujengi dipun seksekaken dhateng tangga tepalih sederek sedayanipun kedah rawuh kanthi tata upacara adat budaya ingin dipun lenggahi piyambak-piyambak menika wilujeng dados tumrap kula tiyang mangun Bali Wisma menika mboten agahan kesusu kaselak mangke mindha boten prayogi kedadosanipun inggih menika sae nanging nuwun sewu menawi tumrap saka 5 petangan kados mekaten menika mboten dipun agem mboten nggih sabab nuwun sewu desa mawacara negara mawa tata petangan saka 5 menika wonten piyambak petangan saka 5 menika tiyang badhe nglampahi rabi menika kula nuwun sewu namung dipun etang ingkang disebut Pancasuda inggih nggih Pancasuda menika nuwun sewu dinten kelairanipun temanten kakung dina pasarane menika dipun jumlahaken kaliyan dina kelairane temanten putri lajeng dipun suda 5 menawi dipun suda 5 menika mangke tirah setunggal menika tegesipun sampun ngantos dipun lampahi rabi mergi menika mangke badhe pegat pati tegesipun durung tutenggone mangun Bali Wisma wis dadi duda utawa randha menika mboten sae mekaten Bapak Duna menika malah kula nembe ngertos menika ngaten menika tegesipun tukar kawruh panjenengan paring kawruh babagan kenceng kepareng seneng lan wilujeng menika kala wau kula ngaturi kawruh kula ingkang wis lebet Pancasuda lajeng menawi tirah kalih loro menika tegesipun jodoh tegesipun jojo menika kula nuwun sewu menggok ya ngemplok obah ya mampah nggone bali bangun Bali Wisma bakal apik lan becik nganti tekan kaken
paken ninen-ninen momong karo anak putu. Menawi tiba telu menika wahyu. Wahyu menika sae. Menawi panjenenganipun jodokaken petanganipun tiyang mangun bale wisma menawi tiba 3 utawi 3 menika sae nggih. Menika tegesipun badhe bebakulan ya laris, badhe menapa-menapa tentu dipun ayemi dhateng panguwasaning dat Kamurweng Dat. Menawi dawah papat menika ugi sinebut pegat, ning ora pegat pati. Ana sing pegat rezekine, ana sing pegat ora duwe anak lan turun sak piturute. Menika petanganipun menawi saka 5. Mekaten iki nggih. Monggo lairipun Lesmana kaliyan lairipun Prantawati menika sampun kula itang menika sampun cocok. Dawahipun kalih. Bapak Durna menapa ngertos lairipun anak kula? Sampun ngertos nggih, mawi paningal batos. Rebo Wage lho. Lho kok cocok, Bapak? Kula menika pendhita ampun dianggep nggih-nggih. Pendhita ampun disepelekke kula menika. Rebo Wage, Rebo 3. Wage menika 9. Lajeng Lesmana Mandra Kumbara menika Jumat Pahing. Nuwun sewu Bapak Durna. Wage kalih Pahing menika biasanipun boten cocok. Menika ra rumiyin. Sameneika cocok-cocoke mawon kan. Pahing jodoke Wage ya apik, pon jodoke Legi ya apik. Legi dinaik Pahing ya dadine mesti ya enak. Ngaten. Iki dados Lesmana kaliyan Prantawati menika tumrap kula sampun matuk, sampun gathuk. Menawi kula jumlah menika wontenipun menawi boten kletu 17. 17 menika dipun suda gangsal menika turahipun kalih. Tegesipun 2, tegesipun jodoh. Lho, menapa mboten elok? Lesmana kaliyan putra Prantawati menika sampun jodoh. Menggok ngemplok obah mamah. Oh, menawi cara kula benjang menapa malih panjenengan badhe muktekaken dhateng Kang putra pun Prantawati. Menapa menawi boten sak menika nggih. Monggo. Dinten menika badhe kula boyong wonten negari Ngastina. Upami wonten pangandika paduka. Handhuwa keparingipun Bapak ing Saka 5, dasaripun menapa? Lan wonten pangandika menapa malih? Kula nedya cumadong dawuh ngendikanipun anak Prabu Kresna ing Ndarawati nggih. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka. Jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat Koko Prabu. Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandikanipun Bapak Durna menika mboten mangling kados sowanipun Panakawan Gareng kaliyan Bagong ingkang sowan wonten negari Ndarawati Koko Prabu. Jagat wasisaning Bathara Kresna kula wonten timbalaning ngadhawuh dinadan dikapakno wae. Gareng lan Bagong kuwi Panakawan negara ing Ngamarta, padha karo Panakawan negara ing Ndarawati. Mula mbok menawa suwane Gareng lan Bagong iki ana wigati ingkang bakal diaturake marang Kyai Prabu Ndarawati. Kresna timbalana apa wigatining Panakawan sakarone dene Sawanana Praja ing Ndarawati. Koko Prabu lenggah ingkang langkung merayogi kula badhe andangu dhateng sawanipun Panakawan kekalih. Yo, Kresna kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang. Panakawan Gareng padha larja sapraptamu Panakawan ning Praja ing Ndarawati. Nala Gareng nonamit pasang kaliman tabik tinebina ing lodone Demawaing tawang tuwang linepatna ing tulak manuk. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi pun Nala Gareng kunjuk mersa paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Nala Gareng ingsun tampa akarya bombong penggali ingsun dening atase Panakawan batur derajate nanging tata kramamu banget nggone nuju prana marang penggali ingsun matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mugi adamel bombong penggali paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Ndarawati prayoga nanggon mulungguh sampun boten kirang prayoga kenging kula ngabiyantura ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Nala Gareng. Panakawan Bagong padha larja sapraptamu Panakawan. Nunamit pasang kaliman tabik tinebendang nek Demawaing tawang-tawang. Kowe iki ngopo Gong? Men kaya kowe. Rasa kaya aku. Watake dhewe-dhewe.
linepana ing tulak manung sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemempang abekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara Bagong dalem kepenak tembungmu gawe bombong penggali ingsun matur sembah nuwun pangestuning ingsun tampan ana apa kawan kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan paring pangestu paduka amawakana kabejaning gesang kula sinuwun iya Panakawan Bagong Prayogana sampun mboten kirang prayogi oh Nala Gareng kowe padha raja sapraptamu Nala Gareng kados Penemban Durna iya aku bendaramu Saka Lima Penemban Durna lenggah wonten ing mriki ya wis pancen sawetara aku suwan anak Prabu Ndarawati bekti kula kunjuk Penemban tak tampa pangestuku tampan ana ya Nala Gareng lho niki sanget anggen kawitadosaken jimat paripe Panakawan Bagong padha raja sapraptamu Panakawan menika kados Penemban Durna Penemban Durna iya rawuh wonten mriki ya wis sawetara ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Ndarawati weh lah syukur Kang Garwa mboten nderek ora mbok dijak asa ora tau tajak bojoku ora tau tajak mriki ajeng wonten balapan jaran lho hus sing apik ngomong ora karang kula niki gumun napa riyen sampean niku mbok dereng wonten wong kok ora biru kaya ngoten nika wis ora sanjak werna-werna kabeh iki mung gumantung karo kodrating Wang Mahanasa kodratku kudu kaya ngono ya kudu tak lakoni kanthi tuntas marang kewajibanku oh nggih bekti kula nggih Penemban iya ya tak tampa pangestuku ya Bagong lho nggih sanget anggen kawitadosaken jimat paripe Panakawan Gareng padha raja sapraptamu pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula katur ya tak tampa Bagong padha slamet. Nggih nggih. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Yo, pangestuku tampan ana. Kula pundhe nggo jimat paripe ndayono ing kasantosan Gareng padha raja. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kunjuk pangestuku tampan ana. Nggih. Gareng padha raja. Patih Udawa Ndara Patih bekti kula kunjuk ya tak tampa pangestuku ya Gareng. Nggih. Bagong padha raja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Patih Udawa wilujeng bekti kula nggih Ndara Patih. Yo, pangestuku tampan ana. Nggih sangat anggen kadadosaken jimat. Wah, piyai semene kok ming pangestu cok. Ora ana sing ngekeki apa-apa ya, Reng. Anggepmu ora arep dikeki apa ning kraton kok padhake. Nala Gareng. Wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget niki. Ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan ingkang sepasin sepisan kemarin kula ngaturaken sembah sumung kemeng bekti kula kunjuk ndungkap angka kalih malih menapa sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak cokat ceket kula ringkes rembakipun supados samangke Gusti kula ngisi ing Ndarawati enggal priksa menapa to sababipun dene kula keraya-raya kedarang-darang sowan wonten Gareng Ndarawati apa dikongkon bapakmu sanes apa saka karepmu dhewe sanes apa karang kedempel ana perkara mboten lah ana apa Gareng kula mboten dipun kongkon bapak kula mboten dipun kongkon kalih napa jenenge kulawargane Semar bojo kula ya ora ning mugi andadosna kawuningan sampun wonten setunggal candra menika Petruk menika opname lho Petruk apa kuwi mau opname iki apa sakit lara ngono wae nggih sakit lara apa Petruk wah wis mboten ngerti dipresake nang dokter ya ora dingerteni penyakite digawa tengken dukun ya ora mari-mari dirawuhke para Brahmana Sewa Sugata miyang para nimpuna para pinasis supaya maluyaken Petruk kantong bolong ya ora mari monggo Petruk niku meneng eteng-eteng teng amben ora obah ora napa-napa matane kedap-kedip nyawang usuk lah terus Petruk kanane saiki piye wis mengkari esuk sore Petruk lara tenan lho Gareng. Lara tenan apa dikira ngapusi?
Kula niku nek omong ora tau goroh kok. Lah, sawijining dina kula niku nganti sedih. Nyawang Petruk kanane kaya ngeten niku terus tak tangisi Petruk. Bareng kula tangisi kalih Bagong, Petruk niku terus jenggelek. Gregah kaya wong waras nika. Terus apa kali kula jukone segoreng? Ya kula jukoke. Kaya wong mari lara niku mangan ya temel-temel mongko ora nganggo lawuh mung sego tok. Diglondori banyu putih. Iya, nggih. Lah bar maem niku Petruk terus ngomong kali kula. Reng, kowe kakangku. Sing wajib tak sambati ya ming kowe. Nek Bagong ngono pancen tak anggap wong ora nalar. Ning upama Bagong ku ya iso napa pesambatku, aku ya ora apa-apa. Mula cah loro do mlumpuk kene tak kandhani. Aku ki jane ora lara. Aku ki jane ora masuk angin. Aku ki jane waras. Ning kaya koncatan pikiran. Lho. Petruk kaya koncatan pikiran. Nggih. Lah sing tok gagas sapa to, Truk? Kaya kowe iki mung wong kere, kowe iki mung batur, kowe iki mung abdi. Upama duwe gegayuhan ki ya dicundhuke karo kahanan. Wong ki nek duwe gegayuhan ngungkuli karo kekuatane dhewe kuwi tegese ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak cebol kayu bulan wuta ngitung lintang tange kelakone cepak wurunge. Mula nek gegayuhan ki dicundhuke karo kekuatan. Ora usah dadak mikir sing abot-abot. Kula ngoten niku. Terus Petruk, heeh Kang. Aku ora arep mikir abot. Ning aku iki mung netepi karo sing wis nate dingendikake. Lah sing ngendika sapa? Petruk terus matur, sing ngendika Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho, aku tahu omong apa karo Petruk mangke riyen dereng ampun dipedhot. Crita kula dereng rampung. Apa Sinuwun Prabu Bathara Kresna tahu tate ngendika karo kowe? Tahu. Jaman apa? Jaman nalika semana ilanging pustaka Jamus Klimasada dicolong Dewi Mustakaweni. Nalika semana aku sing iso nemokake pustaka Jamus Klimasada, Sinuwun Darawati tau tate paring dawuh karo aku, sapa sing iso nemokake pustaka Jamus Klimasada? Nek lanang tak pek mantu, nek wedok tak pek anak. Monggo Petruk nalika semanten sing iso ngaturake pustaka Jamus Klimasada mbuh lantarane apa? Ning sing ngaturke teng sampeyan niku Petruk kantong bolong adi kula. Lah kok jebul Petruk niku awake lemes ora duwe daya niku mikir pangendika sampeyan. Nuwun sewu lho, Den. Nuwun sewu. Nalindra menika sabda Brahmana Raja, sabdaning Nalindra pangendikaning pendhita menika ora kena wola-wali kaya Wikresna tumameng dlancang seta, ora kena lumebek. Nek ngendika A ya kudu kelakon A, nek ngendika B ya kudu kelakon B, nek ngendika C ya kudu kelakon C. Mongko panjenengan wis tau tate ngendika. Mongko sing napa pangendika sampeyan Petruk. Lah niki Petruk niki nagih janji karo sampeyan. Gandeng negara Ndarawati saniki geger merga ana wong wadon sing jeneng Purantawati. Niku Petruk terus lara. Larane Petruk meng digatek karo Sinuwun Prabu Kresna, meng ngelingke karo Sinuwun Prabu Ndarawati supaya eling karo pangendikane duk nalika semana. Nek sampeyan eling matur nuwun, nek ora teges sampeyan mentala nyumurupi patine Petruk. Monggo Petruk wis ngomong kali kula, "Reng, kowe ning negara Ndarawati, terus kowe matur bab janjine Sinuwun Kresna. Nek Sinuwun Kresna ora gagas, wis ikhlasno aku, Reng. Aku arep golek dalaning pati, aku arep gantung. Nek nganti Petruk iki mengko tekaning pati, nuwun sewu, panjenengane Sinuwun Ndarawati tegese utang nyawa karo Nalagareng. Panjenengan utang nyawa kalih kula. Nek nganti sampeyan ora netepati janji sing pun nate pangendikake, terus dadi jalaran Petruk tekaning pati, ateges Sinuwun Ndarawati utang nyawa karo Nalagareng. Tantri maning Nalagareng arep awak kula kaya ngeten niku. Arep awak kula tangan kula cekot sikil kula becik mata kula kira ning nek kula bumi angus negara Ndarawati ora nganti telung kedheping netra mesti kula sing kobong. Piye to reng le sumbar iki ora bumi angus negara Ndarawati kok mesti kula sing kobong. Kene iki ngrungokke tenanan le omong mencla-mencle. Mboten nganti sak siling bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Negari Ndarawati mesti badhe kula osak asik. Kula damel base busa. Busa base. Pun cekap
cekap semanten atur kula kemareng kula anengga dhateng Sabdatama paduka Gusti kula ingkang sinuwun Nala Garing wonten dawuh satemene aku kepengin netepi marang janji ingkang wis ndak aturake marang Petruk dur nalika semana. Lah niku tegese netepi dhateng kalangganipun paduka Gusti kula ingkang sinuwun Ndrawati ning ana bab ingkang dadi pepalang. Napa sinuwun? Bapa Penemban Durna rawuh mrene iki uga bakal kepengin mboyong lawan anakku Purantawati. Lho. Niki iya Nala Garing. Ajeng dijawabke kalih arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Lesmana anak Ngastina. Iya pancen mengkono Nala Garing. Pancen arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Oke, nuwun sewu nuwun. Niki perlu dirembuk ampun sembrono. Iya, dirembuk sing bab apa? Lho, bab sampean ajeng maringake Nyong Putra Katur Begawan Durna ajeng didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara menika nuwun sewu. Kula tak takon panjenengan menika wong tuwa napa dudu? Lho, aku wong tuwa. Wong tuwa sing duweni putra Dewi Purantawati. Mestine kaya ngono. Saiki wong tuwa ngendi? Wong tuwa pundi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Kula tak takon. Wong tuwa ngendi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Menika mboten wonten. Sing jeneng wong tuwa niku kudu iso napake kamuktene anak. Iya Nala Garing. Terus saniki kula tak nyuwun prisa. Nek nganti Dewi Purantawati menika didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara, nuwun sewu, napa panjenengan mboten mangertosi kondange Ndara Lesmana? Hah? Ndara Lesmana menika arepa putra ratu, arepa nika putra Nalindra, arepa menika sesuk bakal gumanti ke Prabaning Prabu Duryudana. Ning nuwun sewu, wong sak jagat niku wis ngerti nek Lesmana niku anak ratu ning rada Kentrir. Napa sampeyan mentala? Putra-putri sampeyan sing ayu wis tiyang warna. Lah kok didhawuhke karo wong lanang sing rada kenthir. Ya bener, Lesmana menika sugih bondo bandu persasat kadonyane seprapat jagat diuja karo wong tuane. Ning nuwun sewu, apa ya kabagyaning batin menika saged sinanding nek nyanding wong lanang. Bojo sing nuwun sewu uteke ora genep. Kula nuwun sewu lho menika namung ngemutaken. Nek mau semanten panjenengan badhe maringaken monggo ateges badhe kula biyawaraken wonten pundi-pundi papan. Nek Ratu Ndarawati menika blereng dhateng kamukten ning ora iso metung dalan sing bener. Sulap karo kamukten nganti mentala nyengsarake anake dhewe didhawuh karo anak ratu sing rada kocluk. Menika mawon. Niku estu kula mboten goro. Ning menawi dipun rabi kalian Petra, lho Petra menika mung wong batur gedhi bal 17. Petra niku mung Panakawan. Ning apa kabagyaning lair batin menika diukur karo akehing brana picis? Mboten. Kabagyaning wong urip menika mboten ukuran akehing brana picis. Malah kadang kala wong sing ngokehan brana picis, wong sing sugih, wong sing duwe derajat pangkat niku janjane pendak dina tanggungane utang miliaran. Mula akeh wong sing sugih, akeh wong sing duwe pangkat prajat, akeh sing duwe kelungguhan niku adane penyakite mesti stroke. Ora iso ngapa-ngapa, perot terus mudar. Ning nuwun sewu, Petra nika wongean ora duwe tanggungan apa-apa, urip sak madya, mangan sego dipangan karo jangan ya dilakoni, ngombe wedang putih ya dilakoni. Ning ora doyak-oyak utang, ora doyak-oyak tanggungan. Mula uripe ayem. Wong uripe ayem niku awake lemu. Pancen. Nek sampeyan maringake dhateng Sinon Prabu Duryudana monggo ora apa-apa. Arepa ing putra menika Saba utawi lenggah wonten ing Negara Ngastina, lungguh kursi apik, nganggo gelang nganti ting krompiang, nganggo jarik ngibarate blebekan mas. Ning nek atine rekoso saya kuru putra panjenengan gerah. Bar niku mboten nonton. Sapa sing kapitunan? Ayo, ngoten niku carane ngetung. Ampun sembrono. Ning nek karo Petra niku urip teng desa. Wong desa niku uripe tentrem, ora berisik. Ora kokean pikiran kaya wong kutha. Lenggan arep mangan ming kari njupuk ning lumbung, parine ditata tirik-tirik. Arep jangan apa-apa, ming kari Saba Tegal, monggo tandurane ijo-ijo. Lho. Mangan bakwan, nyemplung ning kebon lombok.
bawane 3 lombae 40. Niku ya iso kelakon pengen kobis kari nggawa godhokan wedang. Gawa ning kebon, kobise diris ning kebon. Lho napa ora glelek? Wah Petro niku sawahe jembar kok. Parine lemu-lemu kok. Susune jembar-jembar. Mula kula nuwun sewu nek panjenengan menggalekake Babrana Picis diparingke kali Begawan Durna ning batin lara. Nek sampeyan ngrembak perkara kabagyaning lahir batin nggih mang paringke Petro. Nuwun sewu lho sinuwun. Kabagyaning lahir batin menika mor misah. Tegese mor misah piye? Menika mboten saged dipun dadosaken setunggal. Upama isa didadekke setunggal menika mung pepethinganing titah. Kabagyaning lahir menika mboten saged sumandhing kalian kabagyaning batin tegesipun kabagyaning lahir numpuk Brana Picis ning kabagyaning batin ora sumandhing. Ning kok sok baline duwe kabagyan batin mesti kabagyaning lahir bakal sumandhing. Niku sing disebut mor misah. Mengkono nala gareng nggih. Ning nggih gumantung panjenengan. Monggo mawon. Badhe dipun paringaken Begawan Durna monggo, paringke kula monggo, paringke Begawan Durna entuk wong sugih ning Kentir monggo. Paringke nala gareng netepi dhateng perjanji panjenengan wis lepas saka perjanji. Tur dasare ingkang putra didhawuh karo adhi kula Petro arep ora pateka sugih ning ya kok seneng atine niku pilihan. Angel sinuwun, angel. Nuwun sewu angel. Kula percaya panjenengan wis dimingi-mingi werna-werna karo Begawan Durna. Mula ora iso omong apa-apa. Nek pancen dipun paringi Begawan Durna, monggo mboten napa-napa. Kula tak bali tak ngrukti kunarepane Petruk cetha tekaning pati nglalu mergo ora kelakon dawuh karo putramu. Mboten napa-napa. Kula kedangan adi mboten napa-napa. Niku wis dadi resiko kula. Ning kula ancam sampean, kula ancam Petro nganti nglalu mati ora jawab karo anakmu. Wah, tenan yakin sumpah bumi langit dadi seksi. Kula seksekke kiblat papat segara gunung isine ngrena wengi padang rembulan panasing srengenge. Kula ora arep tepung karo Prabu Kresna diparingi Begawan Durna. Niku tenan, kula ora arep suwita karo Prabu Kresna. Yen perlu mantan Ngastina tak obrak-abrik legane atiku. Gembal manyar-manyar duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Wah lah kok kebangetan ngomong ngumbar omongan ala gareng ing atase kowe drajating Panakawan Gedibal 17 wong arek nyolok mripat kowe iki men batur lah kok langap-langap druwi kaya grojokan nyerwetek kaya becek sepun bapak Tegalan ucap barat. Wah nesu e kok wani Rasawati Durna to. Nah wani Rasawati kok nek kira-kira ngamuk tak kepruane watu ndase. Aja kasar-kasar. Men aku dasare wis ora seneng kok kebiyen kok. Nyuwun pangapunten, kula mboten wonten urusan karo sampeyan. Kowe ana urusan karo aku. Perkarane napa? Kowe ngeceh karo wong Ngastina. Sapa sing kula eceh? Putu kula Semana Mandra Kumara. Kowe tak anggap wong Kentir, tak anggap wong Edan, tak anggap wong Kocruk. Kowe putra Nalendra nala gareng ora melek mripatmu. Nuwun sewu, kula tak takon, Kentir napa mboten? Lho, heeh ning ra ora perlu diomongake. Lah, tegese sampean wis ngakoni omongan kula niku napa goro? Omongan kula niku ngapusi. Nek kula omong abang ya kula andhake abang, nek nyatane biru ya kula kandhake biru napa wontene. Kula mung kepengin ngeman karo putrane Ndara Kresna, Dewi Brantawati aja nganti didhawuh karo putra Nalendra. Sing nuwun sewu rada wah pikirane. Lho, omonganmu ki iso meneng apa ora? Nolo gareng. Nolo gareng. Kowe iso meneng apa ora? Kowe kebangetan kowe ngatasi drajating Bantul Gedibal 17. Kowe nyolok mripating Baladewa, kowe ngino karo anakku Semana Mandra Kumara. Mas. Ora kerubutan. Madirana Reng? Iya. Kandhangane iki. Iso apa nglakokke wayang papat? Iso wae. Nyepelekke ora. Kowe menungso ora tatanan, sampean sing ora tatanan. Gareng kudune ngerti. Mungsumu ki aku ora kowe. Aja ngune-uneke kakangku sampe naik dhewe. Ayo nek wani kowe karo aku, gareng karo Begawan Durna. Napa kula luput nek Semana Mandra Kumara? Lho, ora jeneng luput. Nanging kowe nyangklas sanduring tenggak. Kowe ngino karo Begawan Durna.
Kowe padha karo Gareng ngino karo Baladewa, ora perkara ngino-nginonan. Aja dikandhani ra kowe. Menungsa apa kaya ngene? Lho, malah ngecek karo Begawan, durung ngecek karo Baladewa. Apa-apamu? Wah, yen ngono pancen peparange Resmana Wadra Kumara ki mung pono kawan. Petruk sing utusan kakangne nolo Gareng karo Bagong pancen kepara nyata. Terus cekal kersane sampean saniki pripun? Kowe bali teng pundi? Bali nang omahmu. Kowe rasa mboyong Purantawati. Mboten iso, kula tetep kudu mboyong Purantawati. Kudu padha bali saka negara Durawati, ora iso. Bali piye? Wah, wis ora kesel e cuarake wong bapak. Genti-genti akan wedi karakter wayang wetengku nganti mulus e. Saiki ngene wae. Sapa sing cilik gedhe saka kadedaning Begawan Durna wenang mboyong Purantawati. Oke. Kono wis nantang urung tak anteni. Hei. Ayo ge omong. Malah meneng wae. Lho, kowe iki karepmu piye? Omong piye? Omong kaya Durna kuwi lho. Ngetokke sayembara apa piye? Yo, aku tak ngetokke sayembara. Yo. Aku tak ngetokke nggon aku. Sapa sing cilik gedene saka kulit dening Baladewa? Wenang mboyong. Ya kuwi Dewi Purantawati. Oke, tak tandangi. Semono aku ya arep ngetokke sayembara. Sayembaramu apa? Sapa sing iso nglangkahi bathange Gareng? Lho. Iki kok bathangku iki piye to iki? Oh iya lali aku. Dadi mati kowe nang ora apa-apa. Dengkulmu melocot ora? Anakku cilik-cilik. Ayo aja aku kok ya. Dudu nang ngene, papane wong neter katetean. Dudu nang ngene, papane. Ayo, metu coba. Bareng kabeh aja nganti bongo. Sinayang manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitiraning asta kang kumitiraning asta aneng asta Setyaki wonten timbalan. Kok banjur ngangsek nggonmu sowan Kala Prabu? Piye? Nyuwun dipalilah. Dipalilah apa? Kepareng kula badhe ngrencangi dhateng Nala Gareng lan Bagong. Mesakaken ing atasipun para kawan badhe dipun pulasara dening para sata Kurawa. Setyaki wonten timbalan. Ingsun ora ngeparengake Kala Prabu, kula nyuwun kanthi sanget. Wis to, percaya karo aku. Luwih hafal Kresna tinimbangane Setyaki. Langkung apal kados pundi nadyan ngrebda lan gedabyah cacahing para sata Kurawa nanging ibarate kaya dene gedabyah kokean cacah ngrebda tanpa guna tegesipun satus cacahing Kurawa kengko nek nganti iso gawe bapak kulite Nala Gareng apa dene Bagong
Wis to. Aku tak mudhun saka dampar. Gusti Prabu menika sampun sembrono. Gareng Bagong menika kegiatanipun sepinten? Inggih Dioji. Kula namung badhe milani dhateng pun Gareng lan Bagong. Wis to kowe aja kuwatir, mergo aku wis weruh sak nyatane. Mekaten. Mung awat-awatana wae nala Gareng lan Bagong. Sira kadangku entuk ngewangi karo Panakawan sakarone, lamun wis padha ketemper yudane tegese wis kepepet tenan lan ora ana dalan kanggo mlayu. Oh nggih, istirahaken dawuh. Ngono ya Setyaki, nggih, istirahaken dawuh. Kakang Pati Udawa wonten timbalan. Budhal kang padha sibo jeneng ingsun adya nanting kelawan atmajaku Purantawati monggo. Kepiye mengko nggone padha bakal nyirep kahanan iki? Nuwun istirahaken dawuh. Nyun pamit madya pasilen. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Udawa. Kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Pati Udawa. Purna gati ning pananggilan. Sanata sukun dul ngedaton jeluk saking dampar kencana kinampit gambaran gading. Kadharaken sangganing peromban jadi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil pacaran keprabun. Kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata kaya sesanti kamulyane. Mong kendir joget kok mubeng-mubeng ora apa-apa jogeti bebas kok jadilan kang slupan yo mubeng-mubeng. Oh caidan Ndara Dursasana yo ajeng napa sampean goleki Gareng karo kowe nek pun ketemu tak labrak ora gelem minggir. Wah lah salah ngrebut Purantawati aja takon dosa bali ming kari jeneng. Berarti mriki ajeng ngelabrak kula. Iya. Wani wae karo aku. Lho wis kebacut kaya ngene kok ora wani. Yo jajal yo. Lho. Jajal piye? Ayo gelut. Wah, lha iki ping batur kok wani karo Pangeran Pati. Aja sok ngempukke watu ngatoske banyu. Giri lusi jalmotan kena kene lho. Gusti iki paring kekuatan dhewe-dhewe. Arep jajal piye? Hah? Ora mengko ki ana omong. Oh, arep ngopo kowe? Arep ngantemi aku? Yo. Nyo. Nganti iso pecah sirahku meguru karo kowe 20 taun. Ora mung sembrono. Lho, iki tenan kok piye? Wis kaya ngene kok dikira ora tenanan. Asli iki. Nyo guys. Wah, tak antem tenan. Oke, Bagong mau nganggo ngantem sirah sapi winginane pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Jenengane ngedonke mungsuh ngono kuwi. Kowe ngomong kok, omong ning aku dadi tratapan kok. Nek sigar tenan, ora engko sigar tak plestere. Ya ora kena omong, langsung bet ngono. Langsung des. Ya. Semerah. Oh, kuwi ndonga barang. Wong iki arep tumindak apa-apa ki nganggo semerah. Ngono, Jawa kuwi. Ya. Ya wis, nyo. Sabar ya. Kowe iki ngapa e? Ah, kowe iki setan. Nek wis ngampet ambegan ora sida. Ora ndak apa-apake kok wis ngampet ambegan. Aku wis neret ngono. Kaya wis piye ngono lho. Kene yo. Ben tak. Ora apa-apa. Rame iki rame. Iso setengah loro iki ora apa-apa. Padha-padha ambuhe. Aku ping 3 mau. Kowe lagi pisan iki. Oh iya. Kene ora dijaneng. Iki Pangeran Pati dijaneng. Oh iya lali. Oh. Siap. Huh. Popo. Ayo terus. Endi mau wonge? Wis buyer aku bisa. Mulai mumet pisan. Yo terakhir, yang ketiga. Yo. Perang ini kira penak. Temonjo dimatke yo kecekel. Heeh. Ora sandadak gabus ngenteke tenaga. Iya. Yo siap. 1 2 3.
Ora apa-apa. Wah, rame iki yo teruske. Waduh. Iki nganggo leren sik udut-udut sik. Rasa. Oh, perang kok nganggo udut-udutan barang. Nek ora apa, Dik, ning aku njaluk. Wah. Ora gowo to kowe ora entek. Rasanya kayaknya. Ya. Kok saya ringkih. Wis rusak otake. Ora wae sing waras kok pisan. Pindho ya. Ping 3. Sini. Wah, jauh tak antuk kok ora ngrasake blas to, Gong. Wayang ora muni lara cangkeme ya ora lara. Hop. Mudar wis buyer. Nek ora apa-apa aku, ora apa-apa glene. Ora ya. Wah ya, madhep rono. Ngesoki aku kok. Ora sida kok. Tak elek meneh ngoten siji. Ya, oi. Terakhir. Ya. Siap. Saya Siap. Yakin. Ayo. Nampung nyawamu. Sileke palu aspal. Kaya mau gayeng kok nyenyet kok ngelekar. Waduh kalah. Ayo. Iki jatahe kowe le. Sis. Matane. Boleh. Lek dengkulmu mlocot kuwi. Ngapunten kula kinten Bagong. Enak Bali, enak. Lho. Oh, kleru. Wis ra ngerti kiblat anak Prabu Mandura kula sumanggaaken. Jajanan kurtane baune iblis ana. Walah dalah. Pola kene derajate logare karo Bagong kok ngiwas Maranata Mantura Prabu Baladewa. Kowe nyebarake Maranata Mantura Prabu Baladewa. Nologare ora bali tak glandang negara dadi apa? Jembabasang arep ndi rek? Mulih Gong. Nek iki nek ora mulih ade mudar tenan. Iki ade nek ora mulih mudar tenan. Ngopo? Ngopo mulih? Sing maju ra Kurawa. Sing maju sapa? Sing maju Baladewa. Sing kiper. Iki ora bal-balan ya nyuk. Iki perang kok sing kiper. Iki Prabu Baladewa maju nggawa nenggala. Panas main jajaran sunatane baune blenat. No, kareng ora bali saka negara Dwarawati aja ngrakon glandang negara jeblok wetengmu. Terus tangane Baladewa mak slonong. Abing kae. Wah. Murup. Heeh. Baladewa golek kodho ora. Kok tangane murup senter kuwi. Heeh. Nenggala. Eneng enggaga ala. Nenggala. Heeh. Nenggala ki tampake gunung jubluk sego rasan. Aku mau namane gunung bola-bali lho jugruk-jugruk ya.
Ya mbok kok ya. Dianten ana. Monggo ora sepiro lho. Ah iya. Aku ya ngerti kak ya. Asem tenan kok. Gugu karepe dhewe ra. Mundura. Atrajange dhewe. Wani mbok kowe. Wes aku nek nekat ngene ora dirosa sapa aku. Mundura ana ndelik. Oh iya. Nek mati piye, Gong? Ora, mati iki sing ngasta sing gawe urip kok. Mati urip ora saka Baladewa. Mati urip saka sing gawe kuwasa. Sapa ngerti bengi iki aku gleleng methuke Baladewa, tamane Nenggala ora apa-apa, Nenggala ki ampuh. Ampuh orane pusaka iki gumantung sing gawe urip. Iki nek iki dienggo nek omong. Goblok. Ora nenani wong tuwa aku ora dong kok. Wong ngerti ra, mula nek tak ajak pengajian kae sok melu. Wong ngerti ra critane Nabi Musa. Iki ora guyon iki Nabi Musa kae tongkate le ampuh mergo entuk firmaning Gusti Allah. Saberna ana ing Laut Merah. Nek ora diparingi firman, ora bakal tongkate kuwi ampuh. Mula kabeh iki apa-apa saka panguwasane Gusti. Najan mati uripe manungsa saka panguwasane Gusti. Nek kowe ndek pusaka ampuh, Gusti ngeparengake aber pusakamu. Ora ana dayane. Ngono kok takut. Ke belakang. Iya. Aku wedi nek kowe mati. Wis to. Rasa semelang kok semelem. Aku yakin ora apa-apa wis to. Ya wis. Tak delok saka kadean ya Gong nek kowe ana apa-apa aku tanggung jawab. Wis rasa kuwatir. Wonge arep nyebut karo sing gawe urip ora wis beres. Gusti nyuwun pangapunten menawi kula menika dipun anggap leres. Tentu Gusti paring pengayoman lan paring napa niku jenenge? Reng aku diajari ndonga, Reng. Wong ngene ora tau ndonga kok gayane ndonga paring ana pengayoman lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang. Lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang. Ngaten Gusti, dapalke. Nggih. Paring ana pengayoman Gusti, mugi-mugi kula saged unggul anggenipun perang lan saged damel wirang Prabu Baladewa. Mandi ucape kula Bagong ical wujuding Bagong ana Baladewa. Ana Baladewa. Iki kok awakku mulur iki ngapa saiki? Reng, ngapa? Ora. Balah, iki mati kene. Sik. Sik ora cenanangan kowe. Lho, iki ra suarane Bagong to iki. Heeh, aku ngapa e? Oh, kok dadi wujud Baladewa ta, Gong? Weh. Tenane. Heeh. Lho. Ayo goleke pengilon. Goleke pangilon. Lho. Wah, jian gleleng tenan iki. Aku iso dadi kaya ngene ngapa to, Reng? Ampuh aku ora ngerti. Aku mau ki jare ndonga. Aku muni Gusti paring ana pengayoman kalian kula. Gusti terus kaya bumine iki keder terus aku kaya ditudut saka ngisor terus metu menang ngene iki. Wo, aku kuwalik. Kuwalik piye? Kudune iki metuse lagi didudut. Ora kok didudut lagi metu kaya ngono. Kowe tak gawe kira matamu lho, Reng. Iki wis kira kok isih kira ora. Dadi Baladewa tenan aku. Heeh. Uise. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu-Nggara. Nolo Gareng. Ayo to Reng wangsulan to. Iya. Wonten dawuh sinuwun Prabu. Ngaturi sembah Prabu. Nun, ngaturi sembah. Pangaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Prabu Mandura. Iya. Tak tompo Nolo Gareng ora liwat pangestune nambah kula pun dinggo jimat paripe. Nolo Gareng sapa sing bengok-bengok nesu kae? Prabu Baladewa. Lho. Wani ngembari marang panguwasane ingsun. Nggih, dasar kepara mekaten. Iblis lanat.
Panjenengan janji bawa cita mari nyelamat jeneng kamu jeneng Jamal. Anakku Nolo Gareng Petruk lan kowe Bagong. Bekti kula kunjuk, Pak. Iya tak tampa. Bekti kula mo. Iya tak tampa Petruk. Bekti kula Mir. Iya Bagong tak tampa. Neng apa? Hah? Lah kok dadi janur gunung kadingaren. Ora tak timbali kok sowan. Wis Truk, matura. Para Madya Wusana tak pasrahke karo kowe. Parmantunsane Bapak. Petruk eneng apa? Sewu lepat diagung mangaksami nggih, Pak. Iya. Arep matur apa? Namung badhe nyuwun pangestu dhateng Bapak Semar. Kowe arep duwe gawe apa? Mboten gadah damel. Ning kula gadah niat, Pak. Niat kula mboten sanes namung kejawi netepi dhateng pangendhanipun Priyagung ingkang natipun ngendikaken dhateng kula ing nalika semanten sampun dipun seksekaken dhateng jagat saisinipun sampun ngantos Priyagung menika kala wau tetel kanalindranipun amargi pangandikanipun boten dipun tetepi. Kowe iki omong apa Bapak kok ora ngerti? Nalika lampahan ingkang kepengker Sinuwun Ndarawati paring dawuh kalih kula. Sapa sing iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada sing dicolong Dewi Mustaka Weni bakal tak pek mantu. Monggo nalika semana ingkang saged ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada kula mbuh lara-larahe saka sapa? Ning sing wigati sing iso ngaturake pustaka Jamus Lima Sada kula. Iya. Lah niki tekan sepriki niki kabar sing kawentar Sinuwun Ndarawati kagungan putra namipun Purantawati. Dados hujating para penglamar. Terus kula utusan kalih kakang kula Mas Gareng, kula kensuwang teng negara Ndarawati nanjeke ngendikane Sinuwun Ndarawati. Mula dinten iki Dewi Purantawati nyuwun pepanggil ruba temanten kakung kedah saged ngaturaken senjata cakra ingkang murca saking negari Ndarawati. Pak, kula nyuwun pangestu nek saged kula ajeng goleki pusaka kang aran senjata cakra ingkang murca saking negari Ndarawati, nek pikantuk dados jalaran anggen kula nuwun sewu lho Pak dados mantunipun Sinuwun Prabu Ndarawati, Pak. Semareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani Drsanya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti blegegek sadulita jroning rasa seneng ning kok atiku duwe rasa kuwatir. Siji, kowe duwe gegayuhan Petruk. Wong duwe gegayuhan kuwi aja mung kandhek ana ing karep ning tekakno tekad, mergo tekad kuwi pok ing karep. Nek rasamu wis nekat ya wis kuwi bakale kelakon. Ning kowe kudu ngukur karo kekuatanmu. Sing calon desa utawa calon maratuamu kuwi Nalendra. Dene kuwi ming derajate ngaceplik ming wong loro saudon telu saurupan. Kowe ming batur. Kuwatire atiku nek nganti kowe memirang marang Sinuwun Ndarawati ngembete gawe wirang bapakmu Semar. Mula gegayuhanmu kuwi aku mengestoni ning aku ora iso mbantu apa-apa. Senjata cakra golek ana, nek ketemu bejo kowe, nek ora ketemu rasa duwe tingkah laku sing aneh-aneh. Bali ning omahmu tentrem karo anak bojomu Petruk. Nyuwun pangestu, Pak. Klepat tanpa pamit Petruk dan pancene sajake niat tenan, Pak. Ya wis ben. Ya wis ben nek pancen bocah wis niat. Wah, jan ketoke nek Petruk nek nganti sukses dadi mantu ratu, awar njaluk pangkat patih. Patih ngendi? Ratu Ndarawati wis duwe patih kok patih-patih ora. Ya saora-orane dukuh. Ming njaluk dukuh kok werna-werna. Ayo tole nang negara Ngamarta ndak selak dadi pengantu-antune pepundhenmu Pandhawa. Semareka den prayitna semuriris
Mau mangestune bapak itu merap aku gede dayane mergo bapak ki nek tumrap anak ki dadi tangan tengening sing gawe urip muga-muga di udanane penjangkaku ning lek arep golek nendi wong parane ilange Cakra aku ora weruh kok dadi aku ketayanan mlebu ngalas munggah gunung medun jurang wis tak niati ora pati-pati aku bali ora ketemu karo pusaka utawa senjata cakra pusakaning Sinuwun Prabu Ndarawati. Pukulan mriki. Iya. Pandhita kang kinarewang sit pindha gombang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone kencang warudaya pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe Petra kita ngapa kegilapan menapa pulun panjenengan menika ngertos mubah musi ing dhateng titah ya kita kepengin kelakon panjangka kita ngene kepengin dhaup karo Purantawati ngerti ya aja seneng sik ulun Onyang Madyapada kuwi matedhake dawuh timbalaning Hyang Pramesti Bathara Guru kita yang wajib nampa timbalaning Hyang Pramesti Jagat Girinata ngerti ya pancen kepara nyata anane Purantawati kuwi cinadang dadi jodoh kita ning aja enak-enak ngapenak merga kita kudu goleki ing nastan senjata cakra kuwi tenan Petruk upama sampeyan niku dudu wis tak tubruk tak ulang-ulang saking seneng kula niku tenan Bu Kulun iya tenan aja kuwatir lajeng kula anggenipun ngupaya senjata cakra teng pundi mlaku bener dalan urut dalan iki aja menggak-menggok nggih nglakonana tapa ngrame ketulung marang sak pepadaning urip paring sandang wong kawutan paring boga wong kaluwen paring payung wong kudanan paring teken wong kalunyon nggih kita ulun paringi wujuding pusaka aran wujuding pari suli bambu sembrono ora paringi pari suli kemana suli bambu dengkul kita kuwi nggih napa suli bantul utuh pripun kersane tampan ana pari suli kita mlaku kaya dawuh ulun oh nggih ngestaken dawuh aja kersen ya Petruk monggo ana wong dawuh tulung karenjen kita tulung ana nggih ngestaken dawuh tampan ana Petruk nggih kula trimaringaken Bung Ulun kok mangang apa kaya ngapa kaya kula trimaringaken ya Petruk tampan ana piye
sampeyan iku lanang kula lanang kok ngenehi kembang wong lanang. Tanda cinta. As. Dewa kok cinta karo Tita iki cinta apa ora? Iki arane parisuli, kembang parisuli. Wee. Kembang iki tok tuthuke sapa-sapa? Bisa sirna margalayu. Waduh, matur nuwun. Wah, jan apike kaya ngene. Ambune jan. Kok dimplok barang. Iki saking seneng kula kok. Wis kita mangkat. Nggih, ngestaken dawuh. Mangkat Petruk. Nggih, nyun pamit Bu Kula. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Petruk. Asma bang pangaruno
suarane mak wung. Ora endo pecah sirahku. Werkudara kowe sapa? Jaya Lengkara. Ayo, bedah ngamarta legane ngatiku. Wah. Oh, ati we. Wah. Woi. Ah. Oh. Ponten. Wah. Ana wong sabrang loro tetep piadet ora sepiro. Kekuatane ngedap-edapi. Ndara Janaka Alah, kawon. alah. Lah pripun? Depol. Gandeng Kresna kakangku ora katon ing negara Amarta. Mula ingkang kudu iso madhangake karaning praja mung kowe. Ora iso nyernake ratu loro kae. Wah, gunane apa dadi pamomonging Pandhawa? Ah, nggih, sendika ampun kuwat. Bapak, Kowe iki jare goleki senjata cakra. Duh banget ra entuk-entuk kan. Lah terus piye? Sida rabi ora? Wes. Sabun. Rabi angel syarate nggo ngapa? Lah piye duwe gegayuhan kok mung tekan semono. Lah bapak kok tindak mriki? Ing Amarta geger Petruk. Lho, sebabe ana satriya sabrang loro arep bedah negara Ngamarta arep dadi ratu ning negara Ngamarta. Ngamarta arep dijebol, arep dipindah jarene ning Aldan Karangtumaritis kuwi nak dusunmu to. Wo. Sing muni ngono sapa, Pak? Ah, satriya loro sabrang. Ah, pecah sirahe parat kowe. Gancing langit kelap-lapaton lir kinsanging risang mawe gandrung. Lho sapa iki? Sapa iki ana menungso awake sarwa dawa? Takon karo aku Petruk Kanthong Bolong. Petruk Kanthong Bolong, Petruk Kanthong Bolong. Ya. Iki satriya sabrang loro sing arep njebol negara Ngamarta. Dasar para nyata. Pendha wis padha kukut mlayu wedi karo aku. Ngamarta arep tak jebol. Tak pindah marang laladan Karangtumaritis. Nek omong ora waton iso njeblak. Karangtumaritis iki dhek sapa? Lho, nggone sapa? Iki dukuh Karangtumaritis. Nek nganti kowe arep gawe geger Karangtumaritis, wah, ajange ning dadane Petruk Kanthong Bolong. Wah, yayi, yen ngono iki menungso sing dingendikake para dewa ing awake sarwa dawa iki menungsane. Aku kok tok ulunge kembang iki aku ora iso nampa katresnanmu. Iki karepe kok nggawa kembang. Ki arep omeng kembang ning pusaka, Mas. Kena kowe ngejeki Karangtumaritis. Nek nganti kowe iso kuat nampani kembang parisuli meguru karo kowe, PN Karangtumaritis gage tibano mati dening aku.
Senjata Cakra karo Kalimasada. Ratu wau, Pak. Ratune tok kapake. Lah Bapak ajeng kula caosi prisa ning kembange wis lunga. Jenenge kembang parisuli, le maringi Bathara Antarada. Kula kentapa ngrame lho kok babar tenan. Kula entuk senjata Cakra. Pustaka Jamus Klimasada, Petra. Dalem Pustaka Jamus Klimasada ndak jaluk. Aja nganti wal saka negara Ngamarta. Diasta, Ndara, diasta. Senjata Cakra tak aturke sinuwun Prabu Ndarawati. Mboten, mboten ampun. Kula dhewe sing balekke. Aku wae Petra. Mboten. Aku ki bendaramu. Kowe duwe maksud kowe. Anjir kowe arep balekke sapa Swardipek, sapa Swardipek, sapa Swardipek. Kancane omah napa? Sembetengan ora. Ya wis nek arep tok balekke dhewe. Kundurna kono Petra. Pak, aku njaluk pangestu ya. Iya sing ati-ati. Tak mlayu ning Ndarawati ngaturke senjata Cakra. Petra muga-muga kelakon ya tole nggih, Pak. Dipol. Nur. Petra kok raine katon sumeri. Biasane Petra ora gelem nyambut gawe nek yaene balekke pusaka. Lah kok dadi Petra ora gelem dibantu karo Janaka. Anak kula ora duwe maksud to, Den. Karepe piye? Balekke senjata Cakra men entuk putrane Sinuwun Ndarawati, Dewi Purantawati merga niku sayembara. Wah, tutke Semar. Dewa Bathara ya jagat pangestu Ngkara. Petruk ngaturke pusaka karo joget-joget. Sinten sing paring pangandikan sapa sing iso ngaturke pusaka Senjata Cakra? Dientukke Dewi Purantawati. Kula niki Purantawati wonten paring dawuh Rama. Petruk sing bisa ngaturake Senjata Cakra piye? Kowe mengentuk Petruk saguh apa ora? Nyuwun pangapunten. Waduh, kok nganggo nyuwun pangapunten iki. Gagal meneh, Pak. Sabar. Sabar, Petruk, sabar. Kanjeng Rama nedya namung drajating Panakawan. Nanging kula nyawang dhateng Kelora Petruk menika satunggiling Panakawan ingkang saged damel kabagyaning manah kula Kanjeng Rama. Nile nyekeli kleru iki. Tresna kok nyekeli cangkem. Nyuwun pangapunten Ki Lurah. Nggih Gusti Ayu. Ampun ngendika Gusti Ayu wong kula sakmenika sampun kagungan panjenengan. Panjenengan menawi ndangu kalian kula nggih. Yayi ngonten mawon. Metro kok malah kami tenggengen. Piye, Pak? Ilar mulai saka ngendi, Pak?
Nek Piyai Putri kok ayune kaya ngene iki arep miwiti saka ngendi? Aku kabeh. Lho. Nek bapakmu kabeh. Ora saka ngarep, ora saka mburi. Monggo iku tak tekati. Nyun pangestu ya, Pak. Sing ati-ati. Monggo ki Lurah kula kanthi manjing telenging Taman Sari. Lho kok ning Taman Sari. Kersanipun wonten pundi? Niliki kamar pinanganten. Wis dihias apa urung? Monggo menawi badhe nuweni mboten namung nuweni sari wonten mriku nggih mboten menapa-menapa. Wah, terus ngantuk. Kon sare terus. Yo. Kakang Semar, kula kowe saiki karo aku besan. Inggih. Ndara? Nggih. Seksenana ya Semar iki jaba Panakawan ning iki uga besanku. Yo. Wah, dipol gleleng. Besanan karo ratu. Malah nendang. Ampun sakaya ngoten niku kula isin. Kula niki mengkere kok besanan karo ratu. Ora apa-apa, Kakang Semar ora usah dadak mbok gagas piye-piye. Pokoke kowe karo aku besanan. Nggih, ngestaken dawuh. Nggih, Kresna! Kresna! Lha kok dadi kaya ngene iki anane iki piye? Ketok lorekmu, ketok gedhokmu. Kowe abad Petruk trimane Baladewa. Nyatane nalika semono kowe paring dawuh, sapa iso ngaturake senjata cakra bakal dicaup karo Si Purantawati. Ning nyatane Petruk ingkang iso ngaturake. Mokal kelakone yen tanpa pambiyantumu. Ing atase drajate Petruk iso goleki senjata cakra nggone langsung negara Antarawati. Aku ora trima. Aku ora trima yen tok kanane kaya ngene iki. Kowe ban cindhe, ban siladan. Aduh. Meneng ora? Ora meneng seret metu. Kapok ora. Angger-angger kok nesu. Nek nganti kula menika dawuh Werkudara, piyai sing nesu iki syarat metu, mesti diseret karo Werkudara. Napa sampean wantun karo Werkudara? Wani wae, Werkudara. Aja sembrono ora kok Werkudara. Ana rembug dirembug, ana perkara diperkara. Ora sak penahe dhewe. Petruk iso ngaturake senjata cakra. Purantawati wis adil entuk. Jodoh daupe Petruk kandung bolong. Kena apa kowe muring-muring? Kowe diwehi apa karo Duryudana? Kowe dipunjung apa karo Ratu Ngastina? Nganti semono mbok belani kaya ngono. Kowe arep mentala karo Petruk, kowe arep mentala karo Ratu Ndrawati. Sing eling kowe iki wong gerang, kowe ratu tuwek. Ora nyak-nyakan sapenahe dhewe. Dewa Bathara jagat pangestu ya Werkudara. Aku luput. Wah, syukur. Dene kowe isih eling karo kahanan. Nek ora eling, mbuh ra weruh dadi lak seret metu. Aku ora wedi karo kadang tuwa. Ya wis. Nadyan aku tinemutu nek aku kleru aku wedi karo kowe Werkudara. Wis saiki manunggal ning kene. Suka-suka parisuka. Padha seneng-seneng. Anake Semar Si Petruk daup karo Purantawati. Ya, aku mangayu bagya. Ya ming Kurawa ning jaba kawis bakal gawe geger. Singkir iki.
lajeng dhaup kalih Prantawati. Kula wis maca cara manten kok ora sida dhaup pripun? Bali oleh liya dina lak wujuti. Werkudara Lesmana gagal meneh. Ya dina dibudidaya. Oh. Mati. Wah. Wah. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paneng sapucak ing bukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung wiwit Purwa Madya lan Wusana niku mung nyayosaken ingkang winastan katresnan menika janjanipun boten mawas perkara derajat pangkat lan kadonyan. Buktenipun anak kula Petruk saged pikantuk putra Nalendra menika boten kok menapa-menapa namung adiling sing kuwasa. Merga ingkang ngolah rasa menika Gusti, ingkang ngolah ati menika Hyang Maha Tunggal. Ya Semar. Mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah pinanganten kekalihipun sageta dumugi puputing yuswa anggenipun sami tresna tinresnanan saengga sakmangke nampi talining tresna wujudipun inggih menika momongan ingkang saged damel srana tutus tumraping tiyang sepuhipun anggenipun manunggalaken dhateng putra wayah. Ya Semar. Purnaning gati sura sudrajane ingkang retsuwa berasta kaping ulah Darmastuti rahayu sami makari rahayu samya pinanggih. Kula nyuwun pangapunten pribadi lan rombongan upami tasih wonten kirangipun dhateng kadang kula utawa punden kula Bapak Sanyarta sak kulawarga sak gotrah sak kadang kadeyan tangga tepalik mitra kawruh sedayanipun sutresna budaya wayang kulit wonten ing trata mriki menawi wonten kirangipun kula nyuwun geng samudra pangasami jar kula namung titah kedunungan ina lali salah apes lan mati suminten bakul tela cekap semanten crita kula dalu punika benjang menawi wonten wekdal saged pinanggya kaliyan kula sak kanca malih Ndara.